Baparasit, baparasit, baparasit. Baparasit wong sing paling eman nang saya. Kembang bolet baparasta wes agung sarang bapak mati. Sarang mama cicar mimi, mimi.
Kirik iku.
kiplik tak kaplek keplek. Ya mono keplek ke dewe. Kita kucer dewe kencur. Iya kudu wa. Wes. Arep kumuyut-kumuyut cok ta. Arep tetek rewangi kumuyut. Angel. Watu ke wong melarat mah. Iya ya wa. Jen-jen karo watu ke wong sugi. Apa sebabnya wa sejen? Lah watu kuana loro sur. Ai, watu kuana loro. Mana loro? Watu apa? Watu ke wong melarat. Bari watu ke wong sugi. Lah watu ke wong melarat ku kaya apa wa? Baka watu ke wong melarat arane watu sewu perak. Ya priwe kuno watu ke wong melarat ku. Pengen baru watu ke wong melarat. Pengen baru kita wa. Iya watu ke wong melarat kemen kenen sur. Priwe wa. Watu sewu perak ya. Iya. Watuk anteman-teman bakal pengen waras tuku obat ning warung. Iya sih pak. Konidin dinu waras. Waras nengan. Watuk maning ini konidin waras. Waras. Watuk ini konidin. Watuk ini konidin. Terus antemnya wa. Iya. Watuk konidin sampai konidinnya watuk. Iya benar. Sejen karo watu ke wong sugi sur. Nah, hari watu ke wong sugi ku prine kulo wa. Baka watu ke wong sugi arane watu rong juta. Ku prine kulo wa. Pengen meru watu ke wong sugi. Ya cocok kena kulo wa. Ki mengkene watu ke wong sugi. Prine wa. Rong juta. Iya kun mau penyakit TBC kun mau wa. TBC je. Lah iya bak watu kaya konon mah. Aduh sur, priwe pak. Biar ketemu maning karo meresakat apa meserakat. Ketemu maning karo meresak karo meresakarat. Masyarakat. Nah, ketemu maning karo masyarakat Grinting. Iya ya pak. Agustusan nangkap sandiwara bodoh rewa gembes. Iya nengan. Ai, dadi siraku gembes. Hah? Siraku gembes. Siraku durung merutak. Ay, gembes kanggo wadahan kah? Wadah. Wadah lengah. Iya. Kamarane drigen oon. Ah. Dadi sampean kuwa gembes. Ya gembes-gembes ku kita. Ay, dadi gembes ku sampean. Kita. Napa ingan tablesak temen ya, Wak? Lah lho, bocah ya. Teman-teman temen sira sir moyok kita ku ya. Iya ya, Wak. Kita ku jadi dewek kusur. Memang ya sur, ari wong urip mah memang dipikir saya kepikir ya sur. Ya iya nengan wa. Dirasa saya kerasa. Dimut-emut saya keemut. Dipikir saya kepikir. Dirasa saya kerasa. Dimut-emut saya keemut. Loh teman-teman baik. Wus koplak. Ya artinya kita mau urip ning alam doyan sing arane kita mengga. Aja alam doyan. Alam apa? Alam dunia. Alam doyan ketek. Alam dunia, Wak. Sing ning alam dunia wong sing sugih dunia. Iya ta, Wak. Kapa kita wong bujang mau ngipe ning alam doyan. Apa sebabe ning alam doyan? Ya. Mangan dilawi karo ayam doyan. Doyan ya, Wak. Ya iya, dimangan dilawi karo gesek doyan. Doyan maning ne. Mangan dilawi karo ndog bebek doyan. Doyan. Dilawi karo ndog ayam doyan. Doyan. Iya, digoreng nak kala jengking doyan. Kala jengking terus go nyatek sira. Biang, kapan dilengaken masyarakat Grinting sira lagem? Kene ku acarane acara sedekah bumian. Iya nengan jawab. Acara sedekah bumian tontonane masyarakat. Ya iya. Nanggap sandiwara kok oleh bantuan sing masyarakat. Oh iya. Kula ning dongakaken sur. Piye, Pak? Sing merasa menyumbang kangge nganakaken hiburan sandiwara Pula Sejati. Apa, Pak? Ya sing nyumbang tak dongakaken muga-muga berkah. Amin. Dunyane nambah. Amin. Kaget tuku sawah. Amin. Cepet jarah. Amin. Ning kota Arapah. Amin. Nah, sing ora nyumbang sur. Priwe kulo wa tak dongakaken sur. Priwe dongakaken ae wa. Taun arep kongkon nyumbang. Nyumbang apa kuno? Ya nyumbang piye ora? Iya nengane wa. Iya, sira mat pesane ngeres bae. Sur,
priwe, Pak. Barang anu kita kupikiran Pak Yesus sing arane wong main kuning orjen sadiwara. Iya ya, Pak. Melarat mah angger, Sur. Angger wah sering bebodo. Iya, kita ku melarat ku kaya diformalin awet. Pak, kepengen beli sugi, Pak. Ah, kepengen beli sugi. Jelah kamu urip ora kepengen sugi sira, Sur. Bokat kepengen sugi kok tepai usaha ning kita, Pak. Ah, sira ku duwe anu, lapangan pekerjaan. Duwe wa kita mah anu kerjaan anu nyupir ning anu, mo nyupir mah ning PT. Mo ora ning PT maning, wa. Dadi pembantu rumah tangga. Beli. Cek kene ku usaha apa, Sur? Kepengen sugi, ya pengen. Makaya kita mawa gampang, wa. Ai gampang wa sira mah ya. Kita mah bakal makaya ku mancing, wa. Ai mancing. Mancing, wa. Anu mancing iwak. Iya sedina kurang ton. Ai konon. Iya, biar ngebat temen, Sur. Ngebat kita mah. Sur, kita kepengen megawe mancing meluan, Sur. Lah, ya wis bakal wayar pan kepengen mancing. Terus kok tepai dedalan ning kita, wa. Ai ana cara-carane konek. Ana wa carane, Bu. Cara-carane pripes sira kita sugih. Lah, ya wis bokan wa gembes mangkat mancing sugih iki. Iya. Jam 12 tangi, wa. Kita kok bengi-bengi kok. Iya. Jam 12 tangi. Lah, wis tangi delengen rabine sampean turune. Ai, dadi kita kupang mangkat kuku ndeleng dingin posisi wadone kita turune ku. Ya iya, wa. Lah saupamane lamun wong wadone kita ne turune miringe ngetan. Ngetan ku ngiwe ya, Wak. Iya, bakal ngetan ku ngiwe. Iya. Lah lamun wong wadone sampeyane miringe ngiwe, sukike mancinge ngeceki walesane karo tangan kiwe, Wak. Konon ya iya, lamun kita miringe sebelah kanan, lah suki ki mancinge ngecekane walesane karo tangan tengen. Engko nek kuli ake. Waduh wa rontun wa. Wae wae ya. Jadi berarti batur setia karo batur ki. Ya iya wa. Lah sak umpamane lamun wong wadon kitane turune ngabrak-gabrak ngatang-ngatang. Aja sida mangkat mancing. Sebab apa? Mubadir wa. Ki mubadire lepan dek. Mubadir bakal ngatang-ngatang mah. Pripis Sur, jadi pancing ben dikit rabine sampean. Koplo ditenteni. Pokok kita ya. Cek ana dak gawe keres. Ora ngeres ora apa, wa. Ya iya ngabrak-ngabrak ora usah mangkat maning. Nembak kecil iku. Wis kasur. Barang anu sing arane wadon kita kok kejalukane, Sur. Ya jalukane apa kuno, Wak? Dumene wong wadon tanggang kok gelang, jaluk tuku gelang. Paing mantep pantes, Wak. Ngomong rabine sampean kuning kita. Ai ketemu arane kebi surti ora? Iya. Paingan wae rabine sampean ku kita temang, Je. Dhe laki ku kaberan, Je. Iya ningan. Iya, sapa ika sundi surti? Gembes. Ai tadi wah gembes kusun lakinya sampean. Iya je. Yang kau dikit ada mayem. Iya engkau. Iya sabar Mang Dirja. Kaya orang kenal Mang Dirja baik. Aduh sampai kagok ya, Sur. Iya nengar. Tekanan di mau ku, Sur. Tekaning rabine sampean disurti. Disurti. Terus kripe ngomong ya, Sur. Kita tae Kang Surma ya kaberan de laki wa gembesku. Iya. Beli wa obate Aang. Undange Aang iya. Kan, Sur. Ning sandiwara oli limang dina ku balik kowe nopo kena kita. Iya. Nopo kena ali-ali kan waktu ku, Sur. Iya, wa. Dadi paingata, Sur. Paingatan delok nang rabine sampean ku arep mlaku wa. Pripese sir? Ngincir kono. Ya kun marane pamer, Sur. Ya kun iku. Wis kasur. Yen ku miki Mama Dirja, priwe, wa? Oh. Berita kriminalitas. Tiga nenek-nenek diperkosa. Lah lu bocah ya. Kini arep macak ini, Sur. Dari BF Cina. BF apa? BF singkatan, Bapak.
sing dawarane wa diwacane wa sing cendeke iya nengan sing cendek diwacane dek sing bengkok diwacane kok digabung disambung wadek kok iya wadek kok rabi dira oh satu parasta dua pak dirja tiga pak rat paratin tutup paraten butuh empat pak jai lima sam siapa ke selamat apa selamit tuh di sana kini oh pitu pak malaikat wolu Nabi Muhammad Ika jalur pelakunya jare adem sarjem adem ayem jare pan joget pan nyawer ayo ayo Kang Yanto Kang Yono kepada joget jare kesenian Indonesia ayo rakyat pada bersama Pancasila dasar negara Ailiang Maliang Leo Idul Adar Bapak Rajin model kian ana lima pe yo
Kebegana njaluk lagu, Sur. Wis turut anak. Jare lagu apa kae mau kah? Lagi dadi rabi. Kanggo ngormati wong Grinting. Kanggo Mas Yono. Ora ketinggalan kanggo Mama Sugiyarto sing bulak paren minangka sedulur dewek. Lagune lagi dadi rabi sing pripun kana, Sur? Sing lagune anake kentayangan boke emboke prep kayangan bapane ya temang mang bok tuane setan kuburan sing ana rep kae nakan diberep wae anak durung atus boke kaya wedhus ayo nang arek lak musik e mak eter Sur yo pinonane disambung nang kangge ngormati wong Grinting.